Sagung Renggah Kakung Semar Putri 1 Bagio Mulyo tasih serengan Dwi Laras ora Neko ingkang sampun magar serangan Ikban Audio ugi kadukung Mustika Video Syuting live streaming lumantar Dura TV Sriono Syuting nggih. Kapan sih dene ini? Lah iya. Gumyak ya Mas ya. Gumyak Mas iki mau Mas. Lah iya. Rontok. Mendung sore wayuan. Siapa? Pak Rubi. Bos. Hatiku nalikane dek jaman semono sliramu nate prasetyo bareng urip nganti tekan nanging diko hanyitrani ora nyono sarta ora ngira diko kekiwang wanita sing wis kagungan garwa kang wis pinaka ing priya apa pancen wis kudu mengkene pimesti lelakon iki lamun yen pancen kudu jodone perpisahan mring sliramu Yuk, dibalik. Apa Nendi? Gendenge Wawan ya Mas ya. Asik. Jos. Ora jos. Iya.
iya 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 hop ayo Mas coba mrene yo dik bojoku sayang jos kowe arep tak jan rundingan apa ora pengen gendong momongan hae tak rabi wayo golek keturunan just iwake sepat masih waktu niran asik ya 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 tak rungokke jarene sapa sing akeh bojone bakal akeh rezekine mosok jarene kok Joko watir siji wonge iku siji sandang lan iku pangane asik timbang kuciwa ing nembe burine rumah ya Mas ya rungono jarene sapa sing diwayu lila bakale uripe mulya ngono ya Mas Joko watir senajan begong just
Lah iya, wong edan ditabuhi. Jos kasih gek sama tawes jatah didik-didik.